tamu budaya. Selamat malam bagi kita semua. Salam kebajikan. Rahayu. Rahayu. Monggo. Dumateng para pinisepuh, para sedherek, para rawuh sedaya, panjenengan sedaya sami-sami sareng-sareng menyanjung-nyanjung dasare negari ingkang sampun mardika, ingkang wujud Pancasila. Pramila dipun sanjung-sanjung mugi kamardikan negari kita estu saged migunani dhateng kamardikan bebrayan tumrap warga masyarakat Indonesia dayanipun nggih kanthi sarana sesengan nuwun dumateng asani Gusti Allah ingkang sepisan wontenipun Dinas Pusingkala Perune kalani Sukerto lan sungkawaning bumi geni banyu angin lintang rembulan surya mliginipun ing bumi Nuswantara mliginipun ing bumi dusun desa dusun Payaman Brenan. Pramila nyuwun mugi sedaya Sukerto lan Sungkawa ingkang sampun gumawah wonten ing bumi Nusantara mugi saged sumingkir kalangkung tebih sing dereng tumeba katulak dening semesta. Lan ugi Dinas Pusingkala ning kalane Sukerto sungkawaning dina 7 pasaran 5 1370 taun 2000 kalih wigine ing dinten Sabtu Wage Sabtu Pon kangge wontenaken kegiatan arak-arak Grebeg Agung Bhinneka Tunggal Ika kirab pusaka agung Pancasila saking pendopo Jawa Timur nuju dumateng Setinggil inggih menika lah Sitinggil Palinggan Kanjeng Yang Guru. Pramila dipun sengkalani inggih mugi warga masyarakat Nusantara inggih mligine masyarakat Pancasila tinebena saking Banda Rencana Beka Kala Lara Sukerto lan Sungkawa sedina sedaya katula rahayu wilucing kuat slamet seger waras sehat rohani jasmani tentrem ayem marem semangat angin sami bebrayan wilujeng sak sapa parane sak polah tingkae serinane dateng selami-lamine sedaya kanthi ridane Gusti Allah saha sapaan Rasul berkah paseksen kula panjenengan sedaya. Dene wontenipun sekul punar dimuaken ingkang dipunaken masyarakat Nuswantara kajumaken dumateng bumi geni banyu air lintang rembulan surya ing bumi Nuswantara. Pramila dimuaken di masyarakat Nusantara para pejabat, para rakyat sedaya dayanipun tentrem ayem gulungipun lahir lan batin anggenipun sami nyanjung pusaka agung Pancasila minangka dasare negari yang sampun merdeka mugi kamardikan menika leres migunani dumateng kamardikaning bebrayan inggih kamardikaning negari dene nyambung tuwuh nyirang tuwuh wonten ing inggih negari Nuswantara Indonesia saking bapa lan ibu siniram saking alam lan pangeranipun mugi tansah manggih tentrem ayem marem semangat dene sami ngawula bebrayan wonten ngarepipun Gusti nyuwun lahir lan batinipun Dening Maha Agung mugi bumi masyarakat Nuswantara Indonesia agung keselamatane, agung rezekine, agung kawuyanane, agung kerukunane mugi pusaka agung dipun sanjung-sanjung saged migunani tumrap negari kita Indonesia Nusantara supados jumeneng negara ingkang bersih lan wibawa. Dene
Kubro blokoi mini bumi kaki bumi. Bumi mengkon bumi Nuswantara. Bumi salebeting jolan sak damine griya. Bumi kang kait kesapar kesandung. Bumi kersan lan kacemeran. Dene Sekul Suci Wulangsari caos hormat mulih inggih sekaligus wontenipun menteri mulih dumateng para leluhur Nusantara, leluhur tanah Dami, niki leluhur bumi dusun Payaman. Ugi hormat mulih dumateng Tapelandang, Ibu Hawa, Bapak Rino, Ibu Bungi, Bapak Angkoso, Ibu Pertiwi. Hormat mulih dumateng sedaya para pahlawan ingkang sejati, inggih Bapak lan Ibu, Bapak Ibu masyarakat Nusantara, Bapak Gaib Ibu Wahyu, Nurwet sing paring urip. Ugi hormat mulih dumateng sedaya pahlawan pendukung, inggih menika Bapak Tani, Ibu Tani, kasanggih Bapak Raden Djoko Sedono, Dewi Sri Sedono, sumber pakuning sandang kuku, Dewani Rezeki. Ugi hormat mulih dumateng pahlawan pendamping, wontenipun pedagang PT Wira Swasta, nggih dumateng sedaya para pejabat sipil, sumber wayuning Raja Brana Mas Wites Bronoarto, sumber Dewaning Kamulyan. Ugi hormat mulih dumateng sedaya para pahlawan ingkang sampun ikhlas menturaken raga jiwa akalan pikiran kagem perjuang lantaran wontenipun kamardikan inggih kamardikaning negari. Ugi ngabekti dumateng kamardikaning budaya tumrap warga masyarakat Indonesia. Ugi hormat mulih malih dumateng sekateng para nabi, para rasul, para wali, para sunan, kiai, aulia, nyai, guru. Ugi hormat mulih dumateng sekateng para pandoto, ugi sekateng para pujangga kang kita nakaning budaya, pujangga kang kita nakaning budaya, ugi pujangga negari. Hormat mulih malih dumateng cikal bakal sing babat sing bakali bumi Nuswantara, iki cikal bakal sing bakali sing babat bumi dusun Payaman Benan. Inggih hormat mulih dipun dumateng Kanjeng Eyang Guru ingkang sampun gugur dumateng sekti sedaya para ahli leluhur panjenengan sedaya leluhur masyarakat Nusantara, sedaya roh arwah sedo, roh arwah sing mulya, roh arwah ingkang nikmat, mulya ingkang sejati, nikmat ingkang sejati, roh arwah ingkang nikmat dengan tinanjung-tanjung liburan, roh arwah ingkang sampurna, sampurna kang satya sampun padang gilang kang wayangan asal alam bari alam. Ugi hormat mulih dumateng sedaya roh arwah sagung mati, roh arwah sagung mati ingkang kurang wonten ing Nusantara. Ugi sedaya jumeneng roh ingkang sampurna, gunung wonten ing kasampurnan kasuwargan gaibing sowang-sowang dene masyarakat Nusantara, khususnya Pulau Panjang Daya ingkang sami ngawontenaken pengorbanan luar rugi menapa kemawon. Bronoarto akal pikiran tenaga sedaya pengorbanan mugi estu dados sarana jumeneng pitukoning kamulyan tumrap sedaya ngutami budaya wonten ing bumi Pancasila. Semanten ingkang perlu kawula aturaken mugi sedaya hajat lan niat estu dipun kabulaken dening Gusti Allah kanthi pasedan Bapak Ibu panjenengan sedaya. Rahayu.
pangapunten menika wontenipun Mujeng Padmancawarna srana kirab Pusaka Agung Pancasila saking Pendopa Gundha Dipa tumuju Titinggil Palinggan Kanjeng Nuwun. Yo mati jare dure sing bodho andum di sowili di sing ayo cepat kan Iwan yuk kapan jadi segani kertasnya kayak oke go kowe kursi iki Raden sing tidur dari kabeh berani dua tidur tidur nih perasa kakek ditaruh syarat dan jadi kabeh ayo tidur dulu boleh ayo Pak Dik langsung ibahe nah kenapa mungkin langsung jahat Pak jadi kemari ini deh jadi doang foto berani terus yo terus sama Bapak ini ayo, lanjut dulu ke partner. Nah,